nganggo sing apik, ngliwira-wiri ning omahe wong mengondrokan. Lah nek wong wedok niki nek nganggo androk iki kan penak. Kok penak? Lah bodoh. Kok penak? Sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari ngonten iku. Ya iki. Jenengan kaya gatekke kula nggo androk iki ngapa? Ayo aku ki menggagas saiki iki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngapa? Ingin ngampleng apa? Aku ki wis tuwa titis. Tua napa? Tua kapuk. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk, ngisor rejek nyamuk. Ora. Ora cengelmu kuwi. Ya ora kok ya tuwa kapuk ora. Ngamuk kadang kala mengan. Nek ora ana gamelan ra ngamuk.